panjak lan krusan diwarae sing ya, sehat waras. Amin. Iya, amin. Yuk, tetap demen Banyuan khusus ngormati Bapak panitia sarang Ibu panitia. Kanggo Andi Production tim Andi. Iya. Yuk. Kanggo sedulur Aneka Tunggal Gading. Kanggo Kang Danur Wenda, Mama yang dia sayang. Kanggo Mama yang Luhi, selon majikan. Kanggo Ibu Elena, beli bisa diilangkan tetap. Buyut Wardi, Ibu panitia, kelingan kenang gentengi, kebayang ing sopane, mungkin temen rasane, wong demen ana sing duwe, beli bisa diilangake. Masyarakat Bok Manedan, anak putune Mbak Buyut Wardi. Kanggo Ibu Elena, kanggo Nok Lela ning Gedhi. Mama Dandi sayang, Miminita Mime Wahyu, sedulur Aneka Tunggal. Sing a-
Yuk.